patet wileteng kata panyuwangkung manguncani di benjang ngaji mijil patinya ngedali wus trusna surawi kaya buta singa gil pasti jonggo dedanyo kaya Ratasena jeraban kakang wopo yaki wonten timbalan iki ngadhewe Kanjeng Prabu Kakang Udawa lawan kowe Tuhayata wonten timbalan iki ngadhewe Sinuwun wonten timbalan iki ngadhewe Sinuwun Mandaraka dina iki kinepung wakul binaya mangat para wadya balane Ratu Ngawangga Prabu Karna pujangga ya kala Karna iya janji Ratasena aja tridha rasane atimu dadi beteng Sekara Mandaraka iki Sabang kakangku ora susah kok wulan yen perkara lempat ruwet karenteng ing negara Ratasena sagu bagus yen pancen ngono Udawa lawan kowe patih Tuhayata krikna prawadya balamu lan para prajurit andamu aja nganti ana kang ucapane iya monggo kula dherekaken Sinuwun awalmu rasani pengawaning ngajure koman kompo tata kaya butula para pandriteng rangga ati
rakata ingkang wajala ayu sapi wah bro suwe nggonku pacak baris iku sono kang merpeki karo akuku Muradiaki ngaku sapa kang dadi aranmu gelag-gelag dawana sukertaning bumi aku ora duwe aran duwe ku kekasih waduh leleng pacakmu coba dhisik kowe ngaku ayo kowe wong awangga ora tedeng aling-aling Patih Subandara aranku sapa kowe Raka dalem negara Mandaraka keseti Gusti Prabu Salyapati Patih Tuhayata ya dasar mengkono tiwas kebeneran sutikati dulungake apa dikukui yen to dulungake kene tak boyongi kekatur ana kesaring ratu Gustiku yen to dikukui Mandaraka jagang jeruk penting kandel tak buyuki batang sayuta ning ngaran manuk semaring jat jilanat eling-eling ratumu buta buteng betah nganiaya memper yen ora duweni udo negara ora duweni Subasita kelakon boyong kalah Gustiku sekare kedaton Dewi Surtikanti songkalan kai angke kupel sugih bondo mani kowe ora ngerti mbok daleke apamu Dayata tau Patih Subandara bedah kutha boyong putri kanthi ratu Gustiku banggamu sepira
saya akeh prajurit Mandara kok apa bae coba cicit maju bareng ngebiwol kadang-kadang wah gede ngomong sapi tak sumbarmu loh median mati aku Tata Gati Wisaya
Nggih. Ngaku sapa kowe? Ngaku sapa? Kowe takon marang aku. Patih Rudra Parimuka. Kowe sapa? Lek numri Padugatana Gombongmu Nata Mandura Prabu Baladewa Kakrasana Wasi Jaladara. Kowe wani trajang barisan para prajurit Mandura. Apa kira-kira kowe ngendelke nyawamu rengkep ngono apa piye? Siap nyawamu kowe. Wateking prajurit timbang Bali Wirang, luwung Bali dadi patang. Piye? Piye? Lah wong kuwi. Timbang Bali Wirang luwung Bali dadi batang. Penyebelake kandhane Prabu Baladewa iki lan dadane Baladewa ora cukup mikir dublak tuh. Ya satere. Film roto kerubutan Prabu Baladewa. Ayo katokno budimu. Kurang bala nyurono, kurang gaman bedhatya, kurang sekti meguru. Ayo ampian kaya wong jala rebutan kaya menjangan mati ora arane Baladewa kikepmu salombo sayuta mara saged timuri regane kantiku prakakon mati dene lah sapa nek mung buta kaya diapunmu mok dapat benar. Nggih penemban. Kabare piye? Wah gayeng. Gayeng piye? Kabare peperangan. Lah nggih rame. Sing perang sapa? Niki wau kula. Kowe? Nggih. Mungsuhmu? Wah. Lah nggih niku entuk mungsuh mawon wis wong ora kena disemayani blas. Sapa kuwi? Wong kondang galak sak donya ngene iku. Ratu Mandura Prabu Baladewa. Walah. Pun mboten kena kinaya ngapa. Nuwun sewu. Tangane ngantemi sikile ndupake lambene ngunek-unek kene maju bareng. Buta draponmu kowe wani karo Prabu Baladewa. Serep nyawamu kowe bangsa pelek. Wanggep ngopo kowe? Buta diapun kowe barongan ngendel-ndelke bagus sing gleleng pacakmu kowe. Ora minggat dublak tungak cangkemmu kowe. Muni kok ngono kuwi? Nggih. Lah kowe piye? Nggih meneng mawon. Wedi kok. Memper kowe ora. Wah, sumbare Prabu Baladewa niki, Pak. Aja meneng buta kaya dapurmu kuwi. Ayo. Pendhitamu sing dapure kok dangkel kentungan kaya kon rene. Cangkemmu. Ngarani tak wiyah-wiyah. Menang kok kalah kowe? Berkah pengestu panjenengan kula kawon. Dadi pengestu kuwi marahi kalah. Oh nyatane nggih kalah tenan kok. Lah tukku mari Jaya Jikawijaya iki nyandi parane. Jaya Jikawijaya guna kasanti kata sing balung leting kulit nyandi parane. Lah ora mandi kok. Ora mandi kepiye? Ha diantemi ya nyatane nyonyor kabeh. Pun. Ajeng pripun? Semikir. Semikir. Ajeng. Ajeng nopo? Tak maju aku. Sampeyan kula elek nggih, Mbah. Sampeyan umpun tuwa. Tuwa ra wonge. Sing dadi ra. Ha iya ta? Ha iya. Aja eling glaling. Ora iso apa-apa niki. Ha iya ta? Semikir.
Pak trajane dongak-dongakna aku. Pujinen. Oh nggih, dongake Mbah. Muga-muga lepas oparane jembaro kubure ditompo cangkem ora mungkin tak dugang kowe. Dapurmu elek ngono semengane. Suramrata, Jayamrata ayo. Ayo ana kridaku. Iki Begawan Jaya Berdondi. Tukang santet juru tenung. Endi jenenge Prabu Baladewa? Tak tanda tangan. Tak tumpangke ngepek-epek tak sebul mobah mabul kowe. Lali juruse. Nggih bengke piye ta ya? Ya. Musuhe. Hei! Hati-hati kowe. Hati-hati kowe, ajeng mriku kowe. Ora kena. Pripun? Ora kena. Ajeng pripun? Ayo bali. Oke. Mau gerangan. Ya kok cenunuan hati-hati kowe. Penyanyi kok gerumutan aja di kowe. Ajeng padot kletik-kletik. Dapurmu sapa jenengmu kowe? Jenengmu sapa kowe? Begawan Jaya Berdondi. Sapa? Jaya Berdondi. Kowe gaweamu ning negaramu kono apa? Juru tenung, juru santet. Ayo, tenungen Baladewa. Santeten Baladewa. Ora nggo piranti kok. Coba nggo piranti santet. Wah, bocah.